Dek jaman berjuang Jur kelingan anak-anak Ayo biyen tak beni saiki apa keturutan sing digadang yen tak openi saiki apa lali neng tak sadangi sego jagung yen mandung tak silih caping gunung syukur bisa nyawa lungguh desa dadi raja ini ora ilang bane padha bareng kali Pak Sundoyo. Zaman berjuang jere kelingan luar biasa. Alhamdulillah, matur suwun. Sampun matur suwun sanget Pak Cahyo. Nggih, sembah nuwun Pak Pangat. Nggih, Pak. Kalian menika Pak Sundoyo pamundhut panjenengan menika ingkang lagu nemen menika ngapunten dereng saged ngaturaken merga menika musik, Pak. Nggih, nggih. Tur dereng dereng krungu dhewe ya. Nemen dereng saged mergi dereng sakit, Pak. Menawi sampun sakit kajenge nemen.
Pak matur nuwun Pak Pangat. Pak Gareng. Nun. Jenengan nomor pinten? Kula 58, Pak. 58. 8 dikurangi 5 pinten? 3. Ah. Napa, Pak? Waduh, mau ngerti om, 8 kurangi 5 10 nggih. Ini kan umurnya berapa? 15. 1 tambah 5 berapa? 6. Wah, iki keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang. Wah, aku mau nuwun. Pak, kula disuda kok niki ditambah. Tambah tua umurnya tambah kurang. Iya, benar itu. Enggak apa tuwein nyekel Niki duit. termasuk tindakan tidak menyenangkan loh, Pak. Kalau pasal 87 loh. Pokoknya tak cangking kowe. Wis sak pasal-pasale. Nggih, menghindari disparitas di damel sami. Diskriminasi itu tidak baik di dunia, Pak. Pergi menapa kemawon, dadak dihitung bareng. Wah, aku seneng lah. Matur Sembah nuwun Pak Pangan, nuwun. nggih Pak Sundoyo sembah nuwun. Sering-sering kemawon, Pak. Nggih. Aku agar ngono didukung karo siden-siden. Nduk niki gandeng pamundhut Nggih. sing nemen niki lak urung iso ngaturake. Nggih. Kira-kira apa sampean iki? Ki monggo kersa. Nah. Enggak, seneng kowe sing kowe bab. Versi C, napa versi Banyuwanginan? Oh, siap Banyuwangen, urung metu ket sore. Kiai kene do kepengin weruh polahmu sak nembangmu. Wis saiki kowe polaos, wis nganti ora eling, wis. Wis ngono ya kudu totalitas. Mulai ra eling mesti kok manfaatke malahan. Kudu total, ayo. Wis apa senengamu apa? Banyuwanginan mawon nggih, Pak. Siap. Wis siap. Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangi. Oh, Iki damel bawaan apa mboten? Oh iya dibawani. bawane iki sing ngendang rotoe. Surata kae pinter kendangane. Engko sampean jembeng ya. Apa? Jem. Apa? Jem. Ana jembeng bareng ya apa? Biasane sing kuwi lho, napa Pak? Sing Jenggleng. napa jenenge? Jenggleng. Ngonggo kuwi barang le Banyuwanginan nggih. Oh. Enak yo titelu danten lho. Lah mbok wong kowe iso mbok kowe dhewe. Lah kuwi nembang kok. Wong aku nembang kok. Ya oke. Nuruti putu reng, ayo reng. Oi! Urung. Diwas Tak koprok iki ora. Diwas tak tawake jebul urung. Kuwi latah kuwi jenenge ora. Ya kan. Mampiat mayan Pocreng iblis lanap setan kudu cek. Hei, udu cakil. Dudu cakil. Lah Banyuwangen. lah aku anggere bengok ngono ki cakil kok. Ngawut. Kan aku kuncung. Suwarane gending belam biangan Cek ulang-ulangan kowe pancen minane rasane mawon. Piye kan, masuk ora kan? ndak masuk lho kudune iki mencolot to biasane. Wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia. Ya mentala mak kerupyuk ngono. Ku kaya nggawa digen nunggu. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngrangin jenenge ngrangin. Oh ngono. Heeh. Oi. Nyeram biai
Iki jane joget apa wong ayanen? Iya. Joget kok kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bondowoso mulai ngono lho. Wong cahe wong dhewe kok di sing penting lah yo dingerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora lek iso tak contoni. Piye jajal iki. Lho sampean nembang kok aku sing jenggleng ta. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Yo kene yo apik kowe mbok kowe wae. Iki arep nyontoni jogete lho. Jogetane kuwi lho. Banyuwangi. Kulon gunung. Ayo nda. Gununge ning ngetan kok. Tembange ngono kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngrangine kowe. Nyapa kok aku ngongkon sampean? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho kok piye ta? Iki sampean tak bedeni. Bedeki. Iki omong apa to? Sampean iki lho, suarane serak omong ora cetha. Sampean iki lho tak kongkon de nyanyi Kulon Gunung Wetan Segara. Kulon Gunung Wetan Segara. Ya dinyanyekne ora ngono kuwi. Boh. Tak. Kok kaya arek udangan ngono to lho. Wis kowe wae nduk. Aku wae ya. Simbah nonton wae. Larlen. Wah, dianter ini kan. Biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, bianter nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik ora mike iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Bledek Kediri ya. Iki digo perlombaan yen nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yen nganti iso kaya niken tak pek bojo. Lho. Ya. Musibah malah ora anu. Mau trimo ora iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati malah kono sing ragati. Ayo. Kok nyek ra jamak. Bang malah ngopeni ngedusi dulang ora. Rumangsamu aku stroke apa piye? Ngedusi dulang. Aku mulomah lho dadi tuwa iki disia-sia ngene iki lho. Ora. Yo ngono ae lho kok mayah-mayah. Ngombahe disia-sia. Oh, lambene ra enak kok. Kae Ngopo? siswa daru beksi ya. Daru beksi. Oke tua-tua nampa job ngono iki lho. Rezeki iki ora nyawang umur. Wo rumangsane. Astagfirullahaladzim. Aku nesu aku. Iya. Menesu kok diomongne. Nesu golek pang ora. Belam Awas. Aja ngece. Aja takon susah seneng kali Suara loromu wah tralis ki. Suarane loro. Wis tralis. Iki salah suaramu kuwi. Taslim. Oh. Masaku tralis. Sik, Ken sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan mau iki lho.
tukang syuting ku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku kira-kira. Salam ono sik ben atine ben seneng. Oh iya cintaku barang. Seneng. Aja didusi 3 dina ya. Wis di bojo warung kuwi. Urung. Oh urung. Beneran. Arep kok kapakne. Ning teng griya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Piye dolan wedhus itu? Ya kan sing penting kan petuk aku mendino. Tak elingke ya. Aja entuk niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip ya. Gareng. Wedok urip lho. Terus Timbangane duwe bojo kowe malah dhewe kaya ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ras kuwi kowe iki laboratorium isine penyakit tok. ya masake aku sok ben ra oleh ndek bojo. Ya entuk ning aku ngelikke kae lho. Kae lho si Tri sapa kae? 3 second. Kok 3 second iki lho. Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep ki pethuke wis seneng kok ora kudu lorno. Lah ngimpi mau awan mau. Heh? Dikedepi ra iso turu. Malah sak awan turu ning truk dhek ngono. Turu ngorok karo oh niken bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera, bareng Niken teko nyekel kamera padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, wis sabar ya, Nduk ya. Lah nyapa kok aku? Aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Kok kulino nyono. Ora iso saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Ana monitore to? Ono. Ya merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho, ora masuke merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Tanah indah. Dek iki lah pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal, dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri. Ya Allah. Oh, ngefan tenan to. Yosep Salindri. Oh, alah le. Sampeyan lo ngepen mbek aku apa ora kene terisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefan, kipas angin AC kuwi dadi siji yen fan stok ki ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh, angine saya dingin. Ya. Ha iya. Waduh, untune dikawat. Heeh, padha bojomu to. Untune sali Bojomu lah ya dikawat. Kayak ora kawat bendrat, Mas. Lah ya ora iso mingkem. Berarti ngene terus. Ayo. Ya kan. Gumelayaring Taman Sari Nuswan Tara pun Ya, dibajutke. Dibajutke sak jogete ya, Nduk. Ki piyai kene ngenteni polahmu. Wae diniati olahraga wae kan. Kalau sok komentare jungkir walik. Banyuwangen kok kon jungkir walik. Nggih, pun pokoke sak seneng sampean. Dituruti. Ayo, Ken.